Rezeki Allahumma amin. Sik ditoto. Yes, ditoto. Sing teng ngajeng ampun lenggah teng mriku sing wingking mboten ketingal nggih Bu nggih. Dinan lenggah ngandhap mawon. Sugeng dalu sugeng rawuh cah percil mugi sami winantu ngarajan nggih. Nggih. Sami wirujeng. Dalu menika panjenengan kalih Bathara Encang sinten? Menika kalih Mas Kuntet. Oh, kalih Mas Kuntet. Mak Cange, alhamdulillah menika teng daleme Bapak Sugianto Tomat. Tomat apa? Bapak Sugianto Jagung. Jagung. Jagung lha tomat. Tapi ra apa-apa tomat iki. Pak Sugianto Jagung Jaya dan Agung. Tegese Jagung niku jaya, iki tegese jaya, Agung niku gedhe. Tomat tegese tobat to ben ora kumat. Amin jarane Pak Sugianto. Sayur lan dumulur. Lak jenengan ki dalang sapa? Kula Supri kok. Sapa? Kula Mas Supri. Supri. Kami Supri. Supri. Su. Sumrambah marang sapa wae, prihatin sampe saiki urung rabi. Iki mesti ententeane mesti dak omongi. Mesti dak menak iki ententeane. Aku wis krasa jane. Hei, awakmu yang ngerti. Iki Mas masuk ngene iki. Mas ngene S2. Iya bener Pak Tet. S2 lontong 3, kerupuk 4. Iki badokan goblok karo. Kelima pedot. Dalu punika hajate mboten kalau kata lupen menika sunatan. Kiwibowo. Nggih leres to? Nggih leres. Cae cilik dalang pinter. Ah, gelem disunatne yang ditanggapne percil bocah sing apik kaya wibowo. Oh, ngger. Iki berarti sing ora gelem nanggap percil elek. Lah, dadi ngono iku. Ngene sapa, Pak? Ibu nggih. Mboten menapa, Pak Pri? Oh, nggih. Nggih, no. Priyantone Pak Sugianto. Amuk ro Pak Sugianto. Pak Sugianto niku wis wonge gedhi dhuwur. Aduh. Putih. Pak Sugianto iki mau iki nganggo helm. Kanggo blangkon. Lah iku Pak Sugianto sesepuh sampeyan kene. Leres. Menika napa malih Pak Sugianto nate teng dalem kalih kula. Kalih jenengan nggih Pak Priye? Nggih leres. Lho, sampeyan sene omahe? Nggih. Wis suwi mosok ora rabi sampeyan. Lah, Mbah, Mbah kandhani yo. Iya. Lah pikirku ngrono iki ben anu ngalah ber. Benjing jenengan mriku kula gadah sinden-sinden sing ketoto-toto. Nggih niku lho. Jenengan dolan mriku malih. Nah, napa malih sakniki niku walah golek wong wedok ki anjane ya angel tenan. Angel. Sok mongso ning mripat apik urung tentu ning ati apik lagi ngoten ta Pak Pri? Pak Pri. Halo. Lah niku kula boten saged nyarani kula Mas niku. Dah saged. Jasa dereng kula niku sing angel niki. Kene belajar niki Pak Pri. Dolan nggih, belajar mencari seorang wanita yang setia sama orang laki-laki. Apa tuh arti sebuah wanita? Apa? Wanita wadah nitip senjata. Wanita pas niku wanita. Perbedaannya pistol dengan wanita iki wis beda. Beda. Nah, pistol iki dileboni peluru. Nah, lak wong wedok dileboni pistol. Bedane niku. Pistol sing ngene itu. Nggih. Pak anu, Pak Pri. Salam. Saniki pun yo swap pinten. Pinten nggih kula dhe nganti lali ya. Pak Pri, Pak Pri. Pak Pri iki super bis. Tapi luar biasa. Dalu pun awake dhewe mlebu bleng kalau Pak Sugianto. Pak Sugianto. Heeh. Capcay enek. Wah, wis sing. Jego goreng.
iwak ijaran. Jaran diengkulmu. Jadi ini iki iwak jaran iki. Iki kiri wih, iki kiri nanggap sapi bleh dalang. Anu apa ki? Nanggap dalang bleh sapi. Mosok Pak Supian anu Kipri yang bodoh. Maksudnya ki sapi enak. Ya itu loh, kehidupan yang desa itu pancen enak. Beda karo ning kutha, beda. Desa karo kutha wis lain. Lainnya gimana? Ning desa iki apa-apa enak arep nandur apa? Ya toh? Nandur bawang le bawange dhewe. Ya lah dhewe le lampune sampe kaya ngene iki tomat karo gubis bosok regane ora buangko awake dhewe. Tomat karo gubis ki saiki 3 juta setengah. Regane. Tuku sak sawahe opo piye? Tolong trek mas aku mutas ngomong karang 900 rupiah kubis 1000 ngancen aku ki pedagang kuwi aku kuwi suwi bakulan nun sewu Pak Pri kula niku lak wilayah mriki mriki kak wilayah Tumpang to Pancasumo Tumpang Pancasumo lha nggih celak Tumpang nggih lha nggih ya masuk kleru barang tetep tak benerne nah mesti ngawur ki nyapa Pancasumo Pancasumo iya. Kene iki wilayah kene iki daerahku. Aku sering liwat iki ngarepan iki. Kiruno niku Kak, niku arah anu nggih, arah Lawang. Niku. Kiruno. Ola nopo? Lawange niku, Mas. Dampit nggih, arah dampit. Lawange kono. Nggih. Lawange kono. Niku mriku arah pundi? Arah Turen, Pak. Turen. Mate lah Turen terus teng Lawang saged to? Nggih, leren mubeng. Lah nggih, tapi saged to? Saged. Kira kan kalau dari nanti ngukul ya. Uang kok nesuan. Loh. Pri nesuan. Tapi. Gampang nesu. Iki dalu puni kau wis diget nih. Sing penting di dungak nih. Dungak nih sing sunat. Kiwi bawa. Jembleng gure Gunung Semeru. Sunat di kiwi bawa. Bareng. Kenek dinggo. Apa? Titenan. Titenan. Iki apa? Jembleng gure Gunung Semeru. Sunat bareng kiwi bawa itu nggak nih dadio putra ingkang soleh amin. Putra ingkang migunani nusa bangsa serta agomo amin. Nurut marang dawuh wong tuwo amin. Cita-citanya kepengin dadi dalang kondang kaya awakmu dadi dagelan kondang nanti di penjara ning Hong Kong lah ya. Lagi nyambut tetep ngomongan barang tak iya cok ndasmu tenan kok rumahku iya apa ora iya lha iya aku diakoni aku rasa diomongne penjara diomongne ning kene tak ya cok cengelmu tenan kok anu nuwun sewu pripun nuwun sewu nggih nyelani sekedap nggih adicara dalu menika ugi dipun ramekaken dening rencang-rencang orkes Prisma pimpinanipun Pak Rusgianto lajeng ugi dipun rawuhi dening para kadang dalang nem-neman Malang nggih Pak Kusari Pak Tarif Mas Anom nggih Gubung Baca lan ugi lembaga adat nggih dados dalu menika jan ranu saestu niki komplit saestu nggih komplit nggih mulai diingi orkes iki iya no orkes di mau apa gunane jembuh banget jembar no. Iki sing duwe gawe iki Pak Sugianto karo Pak Tomo iki iya mae Pak Tomo iki nyapoke Pak Tomo iki nyapo lah piye wong terus apa-apane diketoki ora kudu karo duwe gawe Pak Tomo aku apal tet wilayah kene iki sapa jenenge apal Pak Tomo iki lho mae Pak Tomo iki pilete ora nek iki mae Pak Tomo tenan to iki mae Pak Tomo kaya ning kono kudu no Pak Tomo ya iki to kowe Tomo padane kancamu kowe karo Mas iki Pak Tomo bakulan kubis Pak Tomo iki wonge apik ngembah manah mbah ora kowe panggonane wis di kanggone kanggo Pak Sugianto niki nembang ngibur sementing awake dhewe rene iki di sampai kok kene iki kudune hibur masyarakat lho ditekakne aku mbok tekak ndas. Kayak menghibur, menghibur yang menghibur ada di sini. Masyarakat yang ada di sini. Ya sepurane lah pomane basane dhewe iki ora iso koyo basa Malangan. Pak Pri, Pak. Woi. Apa Pri? Dalem. Nang maca apa ta Pri kok? Sepura ta? Kula maca sing kula maca ya. Sampai iki udu. Lho pun pokoke wedal niku sawetipun kula. Lho mboten jenengan kedah tumut kula. Lah dalah. Nggih. Lah tumut pun diudan-udan ini karo jare sani kula tanglet Pak Pri. Kipri, Kipri Anggodo. Wis Pak Pri sampean. Nggih. Sebabe napa jenengan niku dereng simah? Kula. Nggih. Nggih tasih dereng mawon. Dereng wonten judu. Urung ketemu golek no lah golek nggih golek ning kowe iki aja takok angel-angel sebab apa udan lho sebab apa tekono lah sebab apa kok udan sebab niki pun wancine roto kleru lah napa sebab sampean melek dadi ini roh lah udan ya celak merem ya ora mungkin roh oh nggih sing nggih bener iki lho udan-udane menake apa
Jane udan nyatane gak edene mboten iku danan to. Nggih, lah udan-udan enake opo? Enak opo, Jajal? Napa? Napa enake? Enake opo? Enake opo? Lho, enake udan-udan iki ngopo, Jajal? Ayo. Ayo tak tekoni. Sampai ra iso. Enake opo? Kereng temen lho iki. Kereng iki lara kereng. Udan-udan saiki enake opo? Enak iki ngeten iki. Lho, ngeten iki. Ngeten iki. Lah sampean padhe dhewe ngeten iki napa ayo. Pak Prada ayo. Pak Priki wong e apik kok jujur. Pak Priyan Godo iki. Pak Priki wong apik wong jujur kan. Jujur ora ana. Oh nggih saestu kula jujur kacang ijo sok jujur bayam bareng. Bubur niku bubur. Nira dimriki mawon niki Jawah. Wis aku tak rodorene aku tak rodorene. Aku rak dor nengah rene. Mesakne udan. Mesakne udan walah sandale kancane jeleput minggu keadaan. Walah Mas. Tapi nggih mboten napa-napa mangke. Udan iki panguripan. Panguripan bersyukur tegese banyu iki urip. Udan iki banyu iki ya dulure awake dhewe, ya makhluke Gusti Allah. Angin ya dulure dhewe, ya api ya dulure dhewe, tanah ya dulure dhewe. Kabeh dulur. Nembang sing apik, nembang sing kepenak niki sing penake selawatan. Sik tet. Ben awake iki dhewe iso nyawiji ana ing jroning diri kok pati suka iya Pak Pri, Pak Pri monggo Pak Pri pripun asli bundi jenengan Pak Pri kula tumpangi kemarin Mas ning kene iki akeh wong tani siap ayo padha nyanyi selawatan karo ngilingne wong tani oke ana elektronik ndak jane iki pokoke nyel iya tindingane Mas tindingane anu pelok. Hei, iku ning kono. Delik, elektrone delik. Mas boten delik. A. Coba A. A M. A minor. Muni ora dad. Cek. Oh, ndak bener muni. Mas apa kuwi jenenge sik ujanan dibenakne sik, dibenakne sik. Sebab awake dhewe iki nyapa ta wong kok mulih ya mulih apa tetet? Nyapa mulih apa? Wis ora usah mulih ritek awake dhewe turu ning daleme Pak Subianto ae beres. Wis dicepak-cepakne kabeh. Kabeh dicepakne piring, sendok. Komplit ya mau wis garek mangan tok. Oneh udan. Sing mriki Mas, sing mriki. A minor. Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Bareng ape? Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin.
sholli ala Muhammad. Sholawatan iki penting. Sholawatan bareng-bareng. Paham ora Pak? Kabeh ben iso apa kuwi nyawiji rezekine ben iso dadi siji. Sing penting iki rukun. Rukun, rukun kuwi agawe santosa, cerah agawe bubrak. Sindene yo akeh. Ora usah sinden. Nyapo? Aku ngale. Kok direken awakmu tok sing iso sholawatan. Sindene akeh Mas, yo ngetokne sinden no. Iki yo ora ngerti apa-apa. Ada orang ngerti apa-apa iki piye? Lah cobi lelak niki tiyang setri kula genah. Wong golek bojo iki sing blengah-blengah kaya ngene iki blewah. Ditokne iso payu. Mulih iso nggawa dhuwit. Sing ndi bojomu? Iki bojoku. Lah dhek iki sing rambut dawa sapa? Jaran kae. Sing ndi tok? Sidengi sing rambut dawa sapa yo? Lah iki. Pak Pri to. Kenapa Pri layak kelincing seksi. Nuwun sewu Pak Pri. Nak kula ningali aku lak ndelok wong wedok itu kok batukan Pak Pri. Titengane pripun pripun? Saking batuk. Nggih. Lah golek wong wedoki batuke sing sakmene iki. Jembare angka. Cerdas ya. Lak ditabok kuwi ning batuk 5 pasalis. Kuwi lak wong ning batuk angka 5 ngene ning pasalis, kuwi bocah kuwi mesti penak. Setia ya. Setia karo wong lanang apa maneh daringan ora bocor. Iki. Nak batuk kok sampai 10 tangan 10 ditek ngene. Kuwi tandane apa? Gundul bocah itu. Jadrabi. Kuwi kena kanker kuwi. Berarti rambut. Ora kena. Berarti bojomu iki setia. Setia. Terus niki, terus aku kados, Nduk. Ini kene Nduk, kene Nduk, sik. Kene, kene karo Om sini, karo Om sini. Nah, lah koyo ngene iki jenengan ningali kados pripun? Nah, nah, nah. Menurut jenengan pripun iki? Ya. Anu. Yo, iki koyo ngene iki koyo piye? Kipri. Namun ditekoki mung dalange. Kula kok menurut jenengan koyo komentar ngoten mboten usah ngomong kok langsung kula cangking ngoten. Lah masalah iki kriteria seorang wanita niku kados pundi nek menurut jenengan? Remenane pun jenengan sing kepundi? Alah pokoke watone iso nampa ngoten apa anane lampu. Oh nampa ya berarti pokoke ora pritil tangane iso nampa. Terus ora cetil. Radi mriki. Kados ngeten iki, iki mesti gelem ra gelem. Hobine bocah iki maca. Kok iso ro ya? Tekan ana ora percaya. Aku pokoke. Lho, hobimu maca ya? Iya. Ah, percil dilawan. Jenengmu sapa, Nduk? Jenengmu? Tika. Tika. Alah paling ora rumahe. Malang. Ya, Nduk ya. Bener. Blimbing to? Bener. Roh iki. Sekolah anu to, sek kuliah to, Nduk? Bener. Alah, alah paling awakmu ya tau rono. Ora tau rono ya. Karo di rumah sama ibu ta? Bener sekali. Rumah ngadep ning di jajal. Ngidul. Ngidul to, Nduk? Heeh. Buri-buri omahe apa? Toilet. Bener. Ngomong iya. Mburi anak sumur tau, di sumur tau gue. Ngarep omah anak lawang, iya. Alah, ini nganu halaman tanduran apa jajal? Jeruk. Jeruk. Jeruk anak jeruk eh. Pinggir omah anak dondong tau dong? Dondong, bener. Dondong duwe, jeruk duwe. Berarti awakmu ya tau rono. Ya urung. Aku kok. Iki bocah kok yang ini nuwun sewu. Bocah deteknya sak meniki. Iki bocah ini daringannya bocor. Berarti rasa dirapi ya? Ojo ngerapi, bocah iki lak rapengin pedot boyokmu. Ndak kena ngene. Ora kena bocah iki. Ya kene karo Pak Pri. Apa neh Pak? Saya mang cetake dhisik Mas, kok iso. Nggih niki jaringane bocor iki laren iki. Dijak omong urung ngomong wis guyang-guyu, stres bocah iki jan asline. Oh sampe iki ngomongane stres. Ya ngomongi rapi. Lah tapi kan iso nyanyi iso nembang dadi sinden apik iki. Iki nembang iso. Lah suarane kowe ora percaya wis suarane jajalan ora percaya kowe. Lah bojomu kok ora ndu swara, oke turunan ula ya bojomu kowe. Bisu, ngosos to. Ngono penyanyi elektron. Agak maju, Dek. Namanya Dek Tika asli dari Malang. Coba Aa ingin tahu. Aa tolong minggir ya. Eh, jangkrik kowe. Ambemu kowe. Aku tak momen karo. Mosok potong aku koyo telek. Ora, mesti aku tak momen karo Tika. Adik Tika, ya. Nembang yang bagus coba Abang ingin tahu. Lagu yang terkini, lagu yang terbaru karena Mas dari Mas Wibowo, Adik Wibowo. Itu kesukaan itu lagu Dungdat. Dungdat. Dangdut ya kualik tok sithik tok Mas ora. Dangdut. Coba ya, lagu yang terbaru, lagu yang sekarang lagi viral dan lagi enak-enaknya dan enjoy-enjoynya. Apa lagunya? Mendung. Gedung. Oh. Gedung.
Gendong lawas. Lawas. Mendung iki lho, mendung. Mendung tanpa udan nandane, Mas. Jreng gitu aja coba. Mendung tanpa udan. Ketemu lan kelang. Ya, oke okay, oke okay, oke. Okay. Kabeh kuwi sing diarani perjalanan. Stop. Ya, coba kamu mulai ral dari ref sama main TikTok. Aa ingin tahu. Awak Dewi tahu coba. Ayo coba. Awak Dewi tahu duwe bayangan bisa yen wis waya omah-omahan kowe maca koran sarung. Aku ya ta, bocah iki gendeng ta? Nyapa? Lah ngrungane kendange iso ngene terus. Lho piye? Ngene lho, Nduk. Rasa goyang. Hati-hati, hati-hati. Aku dicontohi dhisik, no. Ya. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis wayah omah-omahan kowe maca koran sarungan. Aku blonjo dasteran. Nah, seperti itu aja. Saya kan udah bilang sih. Saya jadi tadi alah, kan sudah tanganmu lo tak datang kok aku. Ya coba awak gitu. Enggak usah joget. Awak. Ora enak awak botok ning ini ora enak awak yo rene lho kene nduk. Ditok ning. Ya coba. Awak dewe tau duwe bayangan besok. Yen wis waya omah. Kowe maca koran sarung. Sarungan ngene lho, ora nggo ngene-ngene iki ora. Iki wong marut, marut. Iki jane tau sarungan apa ora? Jenenge sarungan kabeh wong sarungan ngene. Lah sarungan mbok kocok iki jane. Awak coba ayo. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis waya omah-omah. Kowe cokoran sarung. Nah, aku plonjo dasteran. Asik. Iso ngene. Pinter berarti pinter. Iya monggo. Kuwi lagu kekinian. Aku pengen lagu sing loro untu. Pi maksudnya pi. Zaman dhisik. Aku tau ro dheke suarane enak oh. Itu pas lagu loro untu. Anu religi. Itu. Lagu loro untu. Sama-sama. Mosok wis lali kowe, mosok wis lali. Coba. Harus harus enggak boleh lali. Ya, coba. Coba. Nah, sama ya. Terus ane ilaha bener mata fi masa ayo terus la lai sibila sama terus winta yasna baha oke lauto dikil ardinas kin kalilha Oh.
niki musik pun mumpuni. Dadi niki mangke sinden kula cobi setunggal-setunggal. Dicobai piye? Maksudnya coba suarane. Suarane dijajal. Musik sampun rampung. Niki kantun gamelan sakniki. Pabri. Pun monggo ngriku pun kula lasrake jenengan pokoke pun dijajal sing liyane. Aku ki ganti jalan wis. Sing masuk saya wis dap. Nggih. Kula tak tanglet nggih. Dinane kok wiso ae ngono. Lah jane golek duwe sampean enak genah. Niki golek menen. Jangan nganti ndak nalar. Niki sampun kula cobi masalah suara dengan keyboard dan Dik tika. Sekarang suara dengan gamelan. Sampean pengen pelok apa selindru? Pelok. Nak pelok nembange apa? Aku pengen ero. Lali janjine. Lah ya apa ya kuwi? Lali. Lali. Lah kuwi lali posisi tembangan iki lali janjine iki tembangan iki lagu. Oh. Seng tak tunggu, kita dok. Oke, aman. Dijajal lali janjine dengan versi apapun kamu harus bisa. Siap tiga. Lali janjine ibu dale cok. Gamelan yo iso. Iso. Janjane kowe ne. Hey. Kelakaku. Saja nyupriyani. Atiku sekedap mas kersane dipajang dhisik kula sik kepengin duet lagu Rada Lawas niki duet kali sinten kali niki mbak e kali niki mbak niki lho mbak Tika niki nggih coba nggih mbak e sapa mbak niki mbak niki mbak sinten to mbak iki mbak sapa wah iki sapa iki niki werenge jagung
Oh layak udan nenek batang. Ya Allah, wayune lo ya Allah. Sama ini meripate rada blabur ya Pak. Bocah kaya aki yo ayu lho. Wilujeng dalu bocange. Nggih dalu paring asma sinten Mbak Yu? Nggih, dipun tepangaken warga masyarakat Karang Nongko. Nami kula Litiana Dewi Sugianto. Litiana Dewi Sugianto. Kok mesti ngono ki nyapa? Geting ne iki. Injinyun pangapunten iki wae. Nembe. Gendok-gendok caket-caket lenggah, Dok. Caket lenggah. Kersane niki, kersane gendruwo niki. Lah ngono moko ya ora diseret munggah pisan lho karo. Mboten niki munggah nggih nembe niki wau. Ngono kok sia-sia. Kalah nggih miki anu lho nggih miki. Tika. Nah, sing rodok banter. Nah. Kenapa? Aduh. Mesti ngono nyapa ya? Mbok. Dianter lho. Dianter mosok lho dehem. Dehem Mas. Inje wilujeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat Karang Nongko khususipun ijan wayang-wayang niki lho Mas. Iya. Aku jane iki mau wis anu enggak budal Mas. Lah nyapa? Lah aku wingi krungu kabar alhamdulillah aku iso slamet niki. Lho. Bar iki Gunung Semeru bledos wingi. Oh iya iya. Aku termasuk korban. Untunge lah aku slamet Mas. Korban niki. Aku pas ning omah ya. Oh, masalah. Omahmu di ta? Tuban. Aduh lho, Mbak Yu. Cuma kene metu didongakne kabeh sehat kabeh. Amin amin. Khususipun Bapak Sugianto sekeluarga anggenipun kagungan hajat. Mugi-mugi tansah pinaringan bakas kewarasan, selamat di dunia wal akhirat apa huma amin. Mugi engkang dipun tetaken adik Wowo. Wowo iki apa? Wowo. Celukane gemes iki Dik Wowo. Bowo. Adik Bowo. Adik Bowo mugi-mugi saged dados pian laring kang saleh piguna tumrap bangsa agama lan negara. Nggih. Mbak Yu Lit menika mbok bilih nembang kula wau Dik Tik. Sampun nembang Mbak Lit. Celukan sapa? Litiana ora celukane Mbak Yu Lit. Monggo Mbak Yu Lit. Ora penak men to Mas. Mbak Liti komplit. Mbak Liti. Mbak Liti. Nah. Monggo Mbak Liti nembang nopo menika wonten kibot wonten ngersakaken gamelan nggih. Alhamdulillah aku ngene iki pas lho Mas. Anu Pak Sugianto iki nekakne presiden sik nom-nom sing pengrawiti ya sik nom-nom. Kabeh iki nom-nom. Iki nembang sing kepenak. Omongane iki jan nom kabeh. Jangan rumah satu. Nah, dalangi bareng yo cek. Hah? Jangan nom kuwabe lo komplit bengi. Kok kamu isi akrab karo kiprian gote ini nyapa? Loh loh. Aku sering tuh Mas Derek nih. Loh. Apa mana hubungan kok? Aku tuh Mas. Aku gandeng karo Pak Pri 5 tahun Mas. Salah jebul karo apamu tuh Pak Pri. Loh loh. Pak Pri sampe saiki kan cek durung kromo. Ngenteni aku Mas. Ngenteni. Kowe karo Pak Pri terus duwe anak. Duwe anak. Duwe anak siji ra nek ndase Mas. Lho lho lho. Mosok cilik kan anak tenil. Mosok anak ndas ora enak ya iki. Mumpung amu iki ketemu karo Kiprian Godo. Nembang apa sing apik didono. Persembahan. Lah sampean kok ngono to Mas. Ngono iku padha karo Nguyai Segoro lho Mas. Nyapa? Aku iki sinden profesional tembang apa mesti tak tembangke Mas. Iya iya iya. Contone sampean njaluk apa? Jalur sing klasik apa rekreasi? Sing dolane lho karo mancal biasa. Maksudnya klasik kalau kreasi. Kreasi ora usah rekreasi lho. Aku iki ora umuk. Mbok nyuwun sewu aku penyanyi-penyanyi sing tak derekne iki penyanyi kondang. Dalang diae mbok derekne. Dalang ya wis tau dhisik. Wah, dalang sapa ae? Wah, komplit. Enek Ki Priambodo. Yo. Iki. Kowe tau melok iki? Tau, Mas. Wis ketemu ping pira kowe? Bisa nih dia. Berarti agak melo bisa nih kiko ya. Dalang-dalang piye, dalang piye. Dalang sekondang. Almarhum Ki Seno Nugroho. Tak derek nih. Almarhum Ki Mantep Sudarsono. Istimewa. Tau melo kui. Almarhum Ki Hari Bawono. Melo kui. Melu kabeh Mas. Pak wis almarhum kabeh. Kok ninggal kabeh. Panjene aku presiden Pak Gebluk Mas. Dadi setiap dalang nih tak oleh mesti ninggal. Wah iki aja-aja engko aku iki. Aja nggowo korban aku tak semayani dhisik. Mboten, mboten nek jenengan niku panjang yuswa kok mboten. Nembang sing apik Mbak Iji. Slendro napa pelok? Pelok slendro Mas.
Wis sisi tak. Bodho kowe sampean tak buka kabeh niku. Iki sabar. Yancen ngene iki. Sinden sitok iki slendro ya slendro Mbak Yu. Pelok-pelok ya pelok. Aja mbok campur slendro karo pelok. Ya kena Mas. Dolae. Anu aku kan sosok ya anu ora sinden tok Mas, ya campur sari. Ya campur telek lencung barang tok karo. Kayak mainnya pas ini kandang oh, Mas. Nembang aku lho. Sinden kok campur telek. Iya. Suaranya apik Mas kayaknya. Pelok Mas. Pelok. Pak Ade, pelok Pak Ade. Pak Ade, mriku lho Pak Ade. Pelok barang mriku lho. Kowe pelok apa pelok barang? Ora Mas ben ora ketrocokan ta. Kowe iki arep ngajari Pak Ade Mulyono iki. Ayo. Aku ini apa Mas? Loh, sisi tak kuat. Ngatur keok sapa ya. Eh, sabar. Sabar. Iki sing sabar ngono. Ayo. Ngomong sithik tak antem ndasmu wae ta. Iso. Ijane aku ning kene kok masuk nyinden totoane nyawa. Ben, ketok ngono kuwi. Ngomong ae ketok. Pokoke nek ketua iki nyekel ngono kuwi ketoke kesel tenan. Wis udan. Ayo. Sowiram. Sik ta Mas. Kowe iki sindel apa budek? Sabar Mas. Mudah ya to sabar. Wong sabar iki kasane pengaren den sabar. Pengaren sapa? Pengaren sapa? Kasane pengaren. Wis pengaren apa? Ya ora maido lah wae iki ancen adoh. Kok Kudus Jogja langsung rene. Kowe ra roh ning kene enek Meisa, Mas Meisa. Kriting Mas Meisa wae. Pelan sih. Ya, ayo. Ojo klerune. Ayo masih bisa. Oh, susu tak bacok ndak sih bocah iki tenan. Tenan tak bacok. Eh, Pak Tomo, Pak Tomo njaluk pecok sita Pak Tomo. Sabar, sabar. Lara bacok kowe. Larase kecampur udan iki aku rada bingung loh Mas. Kowe ora sanggo kuwi, enak kedokan kowe. Pak Tomo, njaluk arit sita tak. No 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 no. Ayo. No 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 ne no na no no. Kuwi dangdut jeremu sing alus tak suwodok dasmu lho kemalan kok Mas. Aku ora tau pencet ta. Susu sing apik. Gesting ne telih kok susu. Iki ngene iki ditanggal. Iya ya Mas. Pak Sugianto. Pak Sugianto. Jadi sing apik tenanan iki nyanyi yo nyanyi, dangdut yo dangdut, klasik yo klasik. Yene tawang ono tahu. Mas, tolong operator lampu mati. Tolong. Sing mati ki, ki operator apa ini? Aduh, kebablasan nih. Dan. Ya kok ada sio-sio tau ya. Kebablasan. Ada. Mas, aku jadi sinden potiko sombo cepret. Nama yeneng tawang ono lintang. Apa mungkin nyanyi apa aku sing? Wah, aku bedok antok. Aku lata Mas, iki lho enek mangan tahu iki lho aku tularan. Ya neng tawang ono lintang. Mosok ning kene nek tahu. Ayu. Ayo. Nah, yo ngono malah kok Spiderman we. Wis bener iki. Lah ini aman Mas ya. Aman. Ayo. Ayo. Dinteni suwi-suwi. Slendro mawon. Alah. Eh, sabar. Eling, eling, eling. Kae nek mesti. Dibangane aku pelok mbok seneni mbok ganti slendro. Krik tenan Mbah, samarane Mbah, nuwun sewu Mbah. Jenengan manut iki Mbah. Nyuwun sewu Mbah. Slendro, slendro Mbah. Kok ten jenengan manut mawon. Ngiwonengen, ngiwonengen. Wis sampe mbok walek pelok neh. Antem iki lho bongko ndas. Ora ora Mas. Mbah. Pun manut mawon. Terus to manut penak penak. Ku tak paringi tak paringi. Alah. Paringi opo? Opo-opo ra enek ning omahmu. Ku tak lewek. Kudek kok piye? Slendrone karo tekku ki beda. Ya ora ya padha ae. Ning titi slendro ki ngono kuwi. Lah aku slendro slendrone do re mi fa sol la si do. Ning sakmono wis ning. Sabar Pri, sabar. Nggih. Santai mawon, yo. Seriu ning mesti katuban. Ngono kan mawon nek yo penak no lho jane
prasaja anandur ranti. Isono lho. Sri Huning putrane Abri. Abri. Sri Huning putrane Abri. Abdi Abdel Mbahmu. Abdi. Abdi. Putrane Abri. Wah, rumah saku Sri Huning anae Pak Kuramil ya. Ngawur Sri Huning putrane Abdi. Mangsa pati. Tayongke pak, tayongke, ditayongke bisa kita hemat. Niki buat cakap niki ditayong nih, kalau baca nih lari. Boleh niku kalau serakin jenengan niku mas. Jos, jos, tadun, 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 telah, tadun. Nembangmu lo. Aku nggak turun dikendali tayong. Ya nembang penawi so nembang nembang akhirnya terus nayuk tak biasa cengal mutu. Aku nggak kendali lo nayuk aku yuk pas aku seneng lo mas. Wah gila nyinden ini nyinden dok Mbak Yu. Kayak lo kok kayak ngadek sampai arep nayuk lo. Bawa gimus. Mau gue sih kersake nyawer mau gue kelatur ini nggak apa. Ini buat terus nyawer. Buat terus sah, buat terus sah. Sinden kok datang itu sawer. Tembang ini lah kalau. Lewat aku. Raiso mas, anu ngono nyinden. Kalo terus dia kenane layak, kalo dia kenane dikeruyuk wong oke. Ngapa? Nyanyi perahu layar, dikeruyuk. Ojo mas, ojo. Aku kapok mas. Perahu layar ya? Ya kapok, aku sebok pisang tok yang nyanyi perahu layar. Nanya apa? Ngapa? Lah kan perahu layar kan? Anglia numpak aku orang bayar. Nah ini lo masalah. Masalah. Canong nomad. Liane, liane, liane. Ini juga religi, religi apik weh. Enak musiknya tuh mas? Enak, enak. Enak, timbangannya gamelan rada di musiknya ya mas. Timur Tengah. Eh lo musiknya kan udah nyapu iso mixer. Ya lo apa, nadamu, nadamu ya apa? Nadamu apa? A minor. Oh iya. Ki lagu nanti? Timur Tengah. Oh iya. Persembahan kanggo Bapak Sugianto. Bapak Sugianto dan juga adik Bowo. Capira mas? Sami ini paling genunya tuh. Nada. Oh, alah, yo kudu emosi ya teman masang eru ae kowe. Ding tak ketak ding ding tak ding. Sopo ngono? Ora ora. Sopo? Ora. Lancang men. Iki lagu-lagu ku dhewe. Lagu he he he. Nyapa mbok abang ngene? Ayo, mulai nak. Iya. Sin iki iki lho lagune iki Jawa Tengah kowe iki Jawa Nutet iya tambah cengkoke cengkoke nyapa nyapa ngene iki nyapa tong tong mau jera oleh pertama iki ya iya sabar bos, jadi, sabar bapak kecil. Ini ketukan si koyo ngono kuwi langsung melepuh lagu. Nesu terus aku grogi loh mas. Aja nesu, aja nesu. Ayo. Ya. Timur Tengah loh mas. Iya, iya.
mesakne mesakne aduh kok tuku. Ra iku rusak. Ya awakmu iki saire ra karo-karuan kok. Delok sing arep selamat. Yamet kudasi. Yamet kudasi Bang Yamet enggak pake dasi. Bener. Arara kemoci. Arara kemoci Bang Ara enggak pake dasi. Eh terusane film perlu. Barara. Kuwi basa ana syair borororot iki Timur Tengah lho Mas. Timur Tengah nembangi mbok sing apik. Nggih lho. Tegese nembangi kaya lho timbangane Mas, timbangane awake dhewe gegeran. Luwih becik tok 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 tok. Apa iki? Roprakan. Sutradara. Aku dadi apa? Hei, aku dadi apa? Manut sutradara. Duun, kawula duun. Para pandemen ketoprak kangen job ingkang tansah kula hormati. Dalu menika badhe anggelar lampan damar wulan menek klopo. Damar wulan ngarit ora enak. Lah iya bar ngarit terus menek klopo. Saderengipun ketoprak dipun wiwiti. Kula aturaken para paraga ingkang badhe nglampahi lelakon ing dalu menika. Ben manut de sampe kleru tak tunyur raine pokoke. Raden Damarwulan dipun ayahi dening kula piyambak. Minak jingga. Ben. Dipun ayahi dening pemain Saking Jawa Timur iki menika kula piyambak. Anjasmara dipun ayahi dening seniwati kondang saking Malang iki menika kula piyambak. Dayut dalu menika dipun ayahi dening kula piyambak. Ngapa-apa kula piyambak iki lho. Lah ajane ora oleh main mbok piye kok. Damar Wulan Anjasmara. Aku apa? Kene. Ngalah. Diajeng Anjasmara. Kasinggihan dawuh Kang Mas. Ora ana wanita liya kejaba sliramu sing tak tresnani diajeng. Mendung kelawan bulan lintang kelawan mendung. Cacat. Aku berdarah. Ora ana kejaba liya ya mung sliramu. Diajeng ngaten Kang Mas. Mandek kok dik. Tuk tuk tuk. Tuk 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 ding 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 ding. Diajeng. Injih. Aja mung sliramu sing cedhak marang aku. Ora ana wanita liya kejaba sliramu sing tak tresnani diajeng. Ora ana wong wedok liya kejaba sliramu sing tak tresnani. Semanten ugi kula ngaten Kang Mas. Ya aku kang aran Damar Wulan ya Damar Oblek. Napa Damar Oblek? Eh, Damar Wulan enggak Damar Oblek. Lah kudu Damar Sasongko. Damar Sasongko ya Damar Wulan. Anjasmara garut Damar Wulan kudu bisa nyawiji, kudu bisa dadi siji kejaba kuwi. Siapa? Sopo kuwi? Eh, diomongi aja dolanan kentongan. Iku cah cili-cili. Labemu kuwi lho. Kentongan tak selene di dolanan cah cili-cili. Kenya apa? Terus Mas. Iya, iya. Diajem. Slendro Pakde. Waduh sayang. Ya jarene toprak masa kini. Kuwi gander ngopo? Jarno. Apa ora oleh lah gander masa kini? Bebas wis bebas. Modern toprak modern. Emane man. Ya cet. Damar Wulan Jawa Timuran. Damar Wulan mulai kok pitik. Iya mong riko hangsun sayang.
Remen sangat Kang Mas. Iya diajeng isun wedi kelangan. Iya mong riko hangsun eman. Imbalono katresnaku diajeng. Sunwe. Mohon perhatian. Polaku iki lho. Yang punya anak kecil mohon dititipkan di tempat penitipan sepeda. Lu akhir to. Aduh, anak-anak. Aduh, iki mlebu. Iki mlebu cuk piye iki? Dejane lho. Hancur ya. Mencaku gedhing ne. Ayo. Kudas. Yo salam Banyuwangi kabeh urutane Banyuwangi, Mas. Iki ra mung awake dhewe tok, Mas. Mas Wibowo kalian Bapak Sugianto. Pak Pri, niko Mas Wibowo kalian Bapak Sugianto. Oke. Kalian Ibu, kalian Mas katuran minggah panggung sesarengan. Oke. Sumangga dumateng Bapak Gianto, Bu Nani. Monggo Mas Uta. Katuran minggah panggung. Bapak Sugianto kalian Ibu menika oh Sugianto nggih. Oh nggih Mas. Nggih Bu. Nah niki adik Tole sing disunatne Tole Wibowo. Nah iki bakale dadi dalang kondang. Amin. Lah besok lak laris aja nganti lali karo Ume. Apa ya? Iki lek nek laris dagelane kudune Om Pak Poh Kundat karo Kong Hengki ya. Ora ya wis tak tuwek. Ya ora apa-apa ngetokne anake dhewe iki ngetokne anake niki nyuwun nembang napa Bapak? Badhe matur. Nyuwun sewu Pak Prese. Iki wonten pamundutan. Nggih. Saking Pak Kusairi Paras menika ngersakaken caping gunung. Oh, caping gunung. Ya, siap-siap. Niki caping gunung kalian anu oh mboten. Badan. Ngerasani napa Pak Sugianto kalian? Capek napa napa Pak Sugianto? Napa jenengan ngersakaken DJ? Mboten nggih. Bisa DJ weringnya. Kula anu nyuwun gending Sidarondo. Wah, oh, Sidarondo. Enek wong iki kok Sidarondo. Biyen mulo tresnaku wis kuwi ta? Sidarondo ya ora apa-apa, Sidarondo riyen nggih. Nuwun sewu Pak Pri. Dalam. Pak Pri. Nggih. Jagunge wonten Pak Pri. Oh jagungnya tas yang terpikir kok. Okay. Waktu kuatah maupun kuatas. Pak Pri, so aku tengok jagung. Oke. Okay. Menakani pamundutane Pak Kusairi. Oke, dan ini Pak Sugito kersane mandap ini mau keju nih makin atau begitu. Pak Sugito atau mas? Pak Sugianto. Pak Sugianto. Makin orang keju nih. Ya pake anu pagi, nopo sih aku dulu pake jalan anu jagung maling ya. Oke. Ya ngatain bisa kita jagung. Ya saling, dia dengerin jagung. Ngatain gini. Amin pagi. Amin non pagi gini. Mas siap siap siap. Atur baru. Anu tuh mas. Oke siap siap siap. Mas Anu sarung jagung. Oh sarung jagung. Mas Anu.
sinten Mas Wowo? Masih. Oh Masih, sarung jagung. Okay. Wah istimewa. Jalu ane jan pembudaya tenan iki keluarga. Pinter ya Le. Sarung jagung apa te kebacut Trisno dak rewangi korban jiwa raga. Kok tekan dindi to? Iya. Sik. Niki kalih mandap mon sarung jagung nggih. Ah Pak E kedange Pak Narep mriki. Pindah meneh. Jalan kedange kalih. Le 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 piong kekep piong. Iya apa iki ditak. Aku itu dibawane mboten. Mboten usah niki kalih mandap mawon. Sebab niki mangke ketingale kok anu. Apa emas? Mas. Wes sik Pak ben nggo sik. Ha yo sarung jagung kalih mandape Pak Gi. Lenggah melebar, caturan lenggah, kulo tak
niki gentosan nggih anu Mak Cange sebab nika wonten penyanyi nggih kula mriki Mbak sing penyanyi barang eta mung diganggu pisan Mas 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 aja diplerai Mas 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 lapi kok laras dhewe nyamot kok mesti kok ngecek nek kancane rene Niki mriki monggo mriki walah cepulane walah lha kok enak seger-seger yamin e. Ha. Masuk masuk. Yo gone langsung tangi. Yes. Aku yo gone langsung melek iki. Pak Sugianto ngerti nek wae adem-adem iki dicepaki ngene iki wis nyampleng tenan. Tenan diomongi. Sarungan jagung. Sarungan jagung akhirnya gatel kabeh. Monggo mriki Mbak. Dur. Ah, kuntet lah ngene iki ning ngandhing koyo anake suwi-suwi ndek dhewe. Cuk. Wong mriku niku Mang Condro, Pak Percil. Tak kenal maka tak kampleng. Tak sayang. Tak sayang. Namanya cantik yang sebelah sini siapa? Dia. Dia. Oh, dia. Dia asli dari Turen. Turen. Wah, luar biasa. Dia orangnya kutilang. Kurus tinggi langsing. Ya itu kutilang, kurus tinggi langsing. Dia yang dari satu? Yang satu? Mia. Mia, enggak pakai bi ya? Enggak. Oh iya, jangan sampai pakai bi. Jangan sampai. Ya, Mia saja. Mia asli dari mana? Dari Gondang Legi. Gondang Legi, ini yang dinamakan kutilang apa Pak? Kutilang dapur. Kurus tinggi langsing, dada siap tempur. Siap. Kalau saya boleh tahu, dua-duanya ini yang paling suka bawain lagu apa? Yang kesukaan, paling suka? Kesukaan aja. Lagunya apa? Yang sama-sama hafal. Apa? Piye? Apa? Apa? Lagu yang... Kalau lagunya Om bisa apa enggak ya? Angel ya, nadanya C, coba, saya coba. Nah itu satu, tambah satu. Duduk ya. Ketika semuanya terasa begitu abot. Nggak usah pakai anu dulu mas, anu keyboard aja. Instrumen dulu ku mas. Ku coba untuk tetap rapopo. Di saat cinta ini terasa angel, angel. Gimana ya Pak? Lagu ini gitu ya? Bisa ya Mbak ya? Coba satu-satu ya. Mungkin dicoba dulu ya. Yang anu dulu aja, yang ini dulu. Nadanya kalau perempuan W ke C ya, bisa ya? WC dong. Oh iya WC. Nada apa itu W ke C? Keren malah WC. Perempuan itu bukan W dan C. Apa ya? Tapi B ke H. PH. Utang wili goblok umur masaku. Nadanya ya, coba. Perempuan nadanya perempuan mas ya? Nadanya apa mas? Nadanya B F. Aja mas, okay. Kalau cewek nadanya B ke F mas ya. Orang masaku, enak-enak. Coba, coba. Ketika semuanya terasa begitu apa. Oke. Ku coba untuk luar biasa tetap rapopo. Asik terus di saat cinta ini oke terasa angin hop yang satu angin lah ngono sampai nyapo kamu kedinginan ya iya dikit kamu. Aku akan memberikan kamu kehangatan. Dengan cara? Kowe iki sae, kowe jane kowe lanang apa wedok? Aku ndelok situasi yo, Mas. Aku ning kono susi selingkuh aku. Lah nyapa? Kedukuran. Lah Mbak, kowe lan ngene. Kowe tengah tengah. Oh, Mbak, lho kakak-kakaknya mau ngantarin adiknya sontek ya? Lho kaya ngono kelete kok pinggir. Kowe cowok dhewe. Matur nuwun cantik-cantik luar biasa. Emang Malang itu adalah gudang seniman, Malang gudang artis, artis Jawa Timur yang luar biasa. Dan Malang gudangnya rokok. Pak Pri. Gudang apa ya? Gudangan.
Nih ngaten lho Pak Pri Gondrong. Pak Pri Gondrong. Wow, tasik wonten. Tasik wonten pamundutan setunggal. Kalau enggak salah Caping Gunung Pak. Nah, niki nduke sing dereng Petro napa? Oh, mboten monggo. Aduh, sel kadung sing urung kae. Minangkane pamundutipun Pak Kusairi saking Paras. Leres menika pemerataan peran. Pemerataan sinden, pemerataan penyanyi, pemerataan musik. Maria wae dhewe dirampungne karo musik sing kaya ngono kuwi dibalekne neh rasane ana ing gamelan. Gamelan. Gamelan iki mawa rasa, mawa teges. Tegese wayang ki apa, tegese gamelan ki apa? Nyapa kok enek kendang kok, nyapa kok enek kuwi gender, kenong gong sak pitunggalane. Caping Gunung. Sesuk ae lak ngapalne kuwi sebab lak ditanggap neh kan luwih rasa. Nggih, pripun? Niki nembang Caping Gunung, Nduk. Jee. Paring ngasmo sinten pi dalem saking bundi. Kulo ta. Nggih. Iya ya Jawa Timur, Jawa Timur. Kulo ta. Kulo ta. Nggih. Dipun tepengaken nami kula Marsalia Tristanti. Oi, ya ya ta. Nggih. Iya ta. Melo po. Iya Pak O. Ya apa sih, Cak? Malang iki. Iki paling malang. Kudu malang aku, Cak. Kudu. Pasuruan. Kondi. Prigen. Prigen. Roga tretes. Oh tret, wala nggone. Iki tretes kancaku iki. Sini tretes ta, Pak? Loh, nggih-nggih ta. Ya apa sih sama niki? Ya ampun, aku kan ning kono pensiun, Mas. Lha apa sama ndek kono, Cak? Bakul jago. Oh, bakul jago. Iki ngarepe hotel iku kan. Heeh. Iki kancaku. Ya, suwe karo iki. Heeh, best friend. Apa best friend opo? Aku udah terang ngerti. Ayo. Minggu. Saben bengi. Nyawa. Oh boy. Duh, duh. Dorong Cak sabar. Dorong Cak. Dorong Cak. Ya apa sih penoiku? Aku nu pemanasan. Yo enggak apa-apa ta. Alon, alon, alon. Macak opo-opo. Macak opo-opo. Slow, slow. Slow. Hien memaja. Wis ngono kuwi sono, aku sing kene aku MC. Aku tak karo anakku lho. Salah, Pak Gemu awakmu ning kene teles to. Ora, ora, aku karo anakku wedok lanang. Siapa? Kakange Mesa. Messi kuwi. Rambute keriting padha. Ditutup nata, Cak. Iya ya ditutup no lek lak tutup ya apa sik kon iku. Oke, Cak. Lah kok gak dikutang ya oleh kok, Nduk. Ya ditutup nih to. Ya tutup endi to gentak dong. Ya apa ya? Ya apa rek? Ya enggak ya apa ya apa? Mana ya? Ya wes. Ora apa-apa. Ora rodok meksa didi, Cak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sinden iku sapa ape nyeneni ora mungkin. Ora apa-apa, ora ono sing nyeneni ndak ono. Nami iki bentet-bentet. Sinden niku nek biasane aman ndak beto pemusik piyambak kali mboten benten pancen. Ya apa Cak emang iki? Wis sampean kan kulino nggawa yoga dhewe.
dan bener ya. Sik tak cak aku rada lali ku lho. Enggak apa-apa, sapa sing kabeh ora mungkin dipenjara. Suwira nyinden. Apa sih? Suwe. Aja ngono tak cak cak. Panas udan aling-aling. Direoke, Nduk. Eh? Coba. Ngereok, direoke, Pak. Oke, jaranan, Pak. Jaranan. Capek. Mugi panjenengane Cak Perjil sekalian jane iki pramane. Capek. Jaranan bido-bido. Nah. Aku reok Ponorogo buta Malangan ya kita ayo ketiga-tiganya mengeluarkan menampilkan yang menunjuk lah kok kayak mentok semuanya po kram iki ngene iki lo kram sik anu rung pas ula wis pas yo penak Mang Samuira dia kan rangel ya Ponorogo. Gagrak Ponorogo. Aku gagrak Ponorogo, Wendy. Baju angin. Buto. Yo. Wendy. Alang. Oh iya. Iya. Hey. Awas. Awas ke dalem itu awas. Salam. Assalamualaikum salam. Jenengmu sapa kowe saka ngendi? Waduh, kelebonan bebek. Kelebonan iki demit iso bebek iki lho. Assalamualaikum salam jenengmu sapa? Nyapa? Coba kowe ganggu aku. Ora, iki ning daleme. Pak Gianto. Pak Gi, kowe ora usah anu ya. Ora iso. Aku butuh karo Pak Sugianto. Napa butuh apa? Winginane aku tuku jagung. Terus malah kacang. Kuwi Pak Sugi ki ora terus tuku jagung tuku kacang ora enak. Jenemu sapa? Aku. Jenemu Suketi, Mas. Oh Suketi. Asli saka ndi? Aku sing mbau reksa kene, Mas. Oh kene. Iya. Kuwi rene ape nyapa? Delok wayang. Pak Pri toh kuwi? Eh? Pak Pri. Iya, Pak Pri. Iya, Pak Pri, Pak Pri. Enak apa karo Pak Pri kok kenal karo Pak Pri dalange? Kuwi gendakanku dhisik, Mas. Eh. Kuwi gendak. Wis sarunge sampe saiki keri ning mahku. Iya. Kok jebuk kono wingi. Eh, bayar ora diterke. Kuwi ngene lho, wis kuwi minggat to. Kuwi tak kei anu ya, dupa ya. Emah, Mas. Tak kei anu, tak kei apa ya menyan-menyan. Emah, emah. Kembang, kembang. Rokok, rokok. Emah, Mas. Ndok. Emah. Telak lencong. Iya, Mas. Wah, elok ini. Demit elok tenan ini. Lu malah pakan aku telak lencong. Jadi demit apa kok ikut rumah saya. Minggat ya. Assalamualaikum, salam. Indomaret, Alfamart. Gulo. Gulo legi. Uyah, asin. Micin.
watuk. Dalange watuk. Dalange ora rabi. Mesakne ya. Iya. Lah iya jane yo nduk ya. Iki jane nyapa lho jane. Aku ngapa? Aku ape ning ngilak iki lho. Aku ora ngilak. Assalamualaikum. Assalamualaikum salam. Demit randule ngilang-ngilang salam. Jelas demi terlanjurnya terlanjur. Jam jam tampil bayangan ini lulu panas pati rempah kacang hijau. Salam. Indo Marat Alfa Marat. Duster. Salam. Kain. Dalangnya Pak Pri. Dalangnya Pak Pri. Selamat kape. Dalangnya Pak Pri rok rapi. Piye aja. Jangan jene, ojo bola balik di sebelah tau. Wah, balani naik lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak ya tau nek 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 saweran beras-beras iki gak apa-apa Pak ya tau. Mulai gak tau ke Pak. Pin bali Pak ya tau. Satu-satu gak apa-apa Pak ya tau. Nah ini beras-beras kilo-kilo gak apa-apa Pak. Wis tak kene dalange karo dalange ra semangat. Kowe iki jane ngilai demit, ngilai wong kalah apa njaluk duit. Iki iso nambani dhewe. Ngeten mawon. Pun kersane ngeten mon selawase mboten ora. Jarno. Jarno kowe tak tinggal bali. Pun kersane. Wis ben ya. Capek gunung. Bacut. Ya apa arek iki? Ben ngene wis selawase ngene gak apa-apa ya. Wis kembangane. Mundur. Eh. Ah, tenan to. Lah kok waras? Petus. Apa sih petus iku, Cak? Apa guys sampe dos. Mosok demit kalah karo entuk. Ayo. Awakmu iki kakek mangan sekater. Dian, yo. Natian waton. Terus tersereta. Maka teater ki capek gunung. Ipek gedang godong telo, sithik edang waton roto. Nek keduman. Nang nek nek keduman. Susu lah keduman. Jenenge tiyang menika sing penting kula sak rencang mbok bilih kula lepat kula dipangapunten Pak Pri. Nggih matur sembah nuwun. Jam menunjukkan pukul, pukul menunjukkan waktu. Benjing enjing kula sak rencang langsung mangkat dateng wonten lawang. Oh dateng ke lawang. Lawang kamare piyambak piyambak. Dene nek mangke anu disambung mangke. Nggih. Napa Pak Pri? Pak Pri. Mangke dipun sambung. Nggih. Eh? Mangke dipun sambung ten goro-goro katuran minggah malih. Nggih. Nggih lah niki benjing resik wonten acara. Nggih lah niku lha eman balekno kalape niku lho. Kersane niki kalap selami nyong betul napa-napa. Ngeten Pak Pri. Mbok bilih kula lepat sarencang kula dipangapunten. Sami-sami ya. Mugi-mugi Pak Gi sak keluarga pinaringan sehat bagas waras. Amin. Diparingi rezeki kang barokah. Amin. Jenengan nggih semanten ugi dalang laris. Amin. Samubarang lancar dan dicedhakne jodhonipun. Amin. Muga putrane sing dikitankan, muga iso kinabulan apa sing dadi cita-citane. Ah, dadi dalang kondang. Apa kan? Muga-muga. Gak oleh lucu lho ini. Gak mas. Gak oleh. Bapak Sugianto, sak keluarga. Anu anggini pun usaha. Tansah sukses. Api. Jagungi. Pukul dur. Dan terus lah nyetok ini ya. Kalau rumah saya kula keduran. Gak, kalau semantan ugi. Kalau ngaturakan Pak Pri. Gak. Iki dole. Sama leh, jenis boleh. Bawa. Iki leh. Tulis apa tak? Tulis apa? Masih kita.
Cerita apa? Edi. Mas Edi. Mas Edi. Mas Dimas. Dimas. Sehat selalu Mas Dimas ya. Niku nggih calon dalang niku. Lah nggih ngertos kula benjing lan dalang karo om ya le. Jan koyo anak wedok. Katon nggih? Nggih nggih. Nggih. Akhirnya salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kepanggenan kemalih Mas. No, Limbo. Dawuh. Kandane kang sekar kadung.